pati rejo gayeng tenan iki Mas. Pripun Mas Yogi? Sampun. Loh, sampun. Kok sampun iki lho? Sampun, Pak. Mosok pun megah-megah kula. Mboten nanduk. Mboten malih, Pak. Sampun. Mumpung wonten kula lho niki. Ah, mumpung lho. Mumpung lho niki. Ya mungkin malih to, Mbak. Oh, mungkin malih. Oh, nggih. Niki napa anu Mas Yogi, napa ada undangan lagi yang kepengin naik napa pripun, napa manut kersa jenengan? Sinten? Nah. Monggo Kakak Albert. Sinten? Kakak. Kakak Albert. Sampun. Pripun? Oke, heeh. Sampun duet nggih. Nggih. Sampun duet to? Duwite sing durung. Tak kira lali. Kampil mengke. Sampun? Sampun. Nggih pun, matur nuwun. Matur suwun. Mbak Niken. Nggih, matur suwun Bapak. Nah. Ya. Lah, iki wis ngene iki tanda-tanda kehidupan. Petung, Mas. Oh, petung. Petung. Lho. Nek wis ngrogosaki tanda-tanda kehidupan. Wah. Wis. Lo. Alhamdulillah. Mas Yogi Dirgantara. Oh, contoh seorang pemuda yang sukses. Nggih, Pak Yogi. Sing namine Yogi niku kok mesti ganteng to, Mas? Lho napa nggih? Heeh. Yogi Dirgantara. Tanggoku jenenge Yogi ya ganteng, Mas. Oh, Yogi Dirgantara. Nggih jenengan nggih ganteng lho, Pak. Delok. Oh, Yogi niku wonten kepanjangane. Oh, Wonten anu singkatane. ada upama artinya ada ya? Artinya tuh ada. Di maknai per huruf. Heeh. Per huruf. Per huruf. Yogi. Y iki apa artinya, Dik Niken? Yang selalu Maste yang selalu memperhatikan anak-anak seni. Wah, buktine nanggap Buktine wayang. nanggap dhewe ngene iki lho, Pemuda-pemuda kabeh. Heeh. Piye? Oh, orangnya ganteng dan berwibawa. wah. Ya apa gak? Ya, betul. Bener Masuk, ta? masuk. Y-O. G. G. Gagah seperti Gatot Kaca. Wah. Gitu. Cocok karo judulnya bengi iki, Cocok. Satria Dirgantara. Pak Yogi Dirgantara. Bener yo. Sing terakhir I. Heeh. Insya Allah tiap tahun nanggap wayangan. Amin. Diamini Pak, nggih Pak nggih. Amin. Tapi nanggap wayangan kalih kula Pak bintang tamu nih. Ampun wayangane tak biasanya udan bres balik wayangan tok. Boten kalih kula. Syukur-syukur iki setelah di sini virtual di Oke. sini nanti ini kan disiarkan Nasdem jugaan. Channel Nasdem. Dan ini kita bisa keliling Nasdem Jawa Timur, bisa sampai pusat insya Allah. Ngaten. Amin. Nggih. Oke. Adik ini kan, Inggih, dalem, iki aku Mas. membaca WA, ini Membaca kata WA. yang sami minta gending request. Wah, iki lagu iki kudu Dek Niken piyambak ingkang nembang. Oke, niku napa Mas lagu? Lagune niki bernapas Banyuwangi, kari milih gerajakan nopo gelang alit. Oke. Oh, nggih, siap. Napa? Gerajakan napa gelang alit? Nah. Gelang alit mawon. Gelang alit oke? Nggih. Oke, heeh. Sing ngerancak digarap sakjose uga lagu iki kunjuk dumateng
para pemirsa yang memonitor lumantar channel YouTube Astabrata Media. Matur nuwun. Monggo gelang alit Dik Niken Salindri. Monggo Mas Aryo. Ya, yuk. Makasih, istirahat dulu kayak Dek kan. Nggih, matur suwun. Aku samar nek gelang alit iki ra iso bar. Balik lah. Ya, ngerambah liyane. Oke. Kodek iki jumeneng meneh dienggo bom. Oke. Dek Sinta Widya Palupi jumeneng Ceko. Oke. Yuk, jumeneng Dek. Sarip tambak yoso gelem urip kudu rekoso rek. Oke, selamat malam wilujeng dalu Dek Sinta Widya Palupi. Gaget kula. Gaget. Nggih, sugeng dalu Mas Galang. Ngaturake sapa-sapa dulu Mas Yogi gitu. Oh nggih, Selamat sugeng malam, dalu Bapak. Selamat malam. Bayu tenan bagus tenan bae Mas. Mas Yogi. Nggih, bagus tenan bae. Nek sing ngarani wong siji ki aku ora percaya, nek sing ngandani luwih kok siji lagi percaya. Ganteng ya? Pol Mas. Ada manis-manisnya. Iya.
mengucapkan selamat ulang tahun dulu ke Partai Nasdem, Dek Sinta. Nggih. Selamat ulang tahun pada Partai Nasdem yang ke-10. Doanya Semoga tetap maju, tambah rukun, sukses Amin. selalu. Amin, amin. Ada pepatah mengatakan tak kenal maka tak sayang. Dik Sinta Widya Palupi iki kelas piro sekolah ono ngendi saiki? nggih. Ah, Kulo kelas 3 SMA. 3 SMA. Nggih. SMA-nya SMA 3 Nganjuk. kelas 3 SMA, SMA 3. Nggih. Siap, saiki ngaturake panglipur ya ta untuk memeriahkan HUT Nasdem yang ke-10. Iki ana Pak Mundut uga mau. Pak Mundute Napa? podang kuning. Oh nggih. Anu dibawane dhisik. Karo band leren penabuhe. Oke. Monggo Mardika nganggo cakepan sing anu ya sing nadyan wujude mung peksi ya kena apa sing sijine kae ya kena. Monggo. Nadyan wujud temong peksi Terus agawita lining halus manis tur merak hati wis wingkan kula lana golek isi podang kuning guru lagune ben pasuk diowahi witibone Pripun A. Mas? Oh, Dadi podang jenar. oh nggih. Diowahi. Terus Ibu bunga hatiku nyanding bisa dadi tambah oke, dilanjut langgame podang kuning buka celuk. Mangga. Yuk. iso awane ngomong wis ora krasan keluyuran hanggolek ising tak sayang mobang miterangkan ku goleki ora krasa iso awak
Awas. Oke. Terima kasih.
Alhamdulillah wa syukurillah wala haula wala quwata illa billah. Kang Gareng, piye truk? Lan kuwi Bagong, piye Mas e? Wah. Nganggo leren ya. Heeh, dilereni dhisik. Heeh. Ingkang kaping sepisan ora lali ora ana tembung kang luwih indah kang kudu diucapake kejaba mung muja lan muji syukur kunjuk marang resaning Gusti kang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala yang widiwasa kang wis maringi malimbar kenikmatan wujude kesehatan becik kesehatan lahir becik kesehatan batin. Mokal Kang Gareng lan kowe Bagong tanpa nikmating pangeran awake dhewe bisa kumpul mahargya bengi iki kumpul tirakatan seneng-seneng becik undangan secara langsung kang rawuh ana ing Sanggar Astabrata lan kang lumantar virtual memantau lewat YouTube betul. Angka loro ora lali sholawat sarta salam kunjuk marang Nabi panutan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumuruning para sahabat sak garwa putra wayah Baginda Hasan Baginda Husain. Iki acarane apa Mas? Piye? Acarane apa lho? Iki ngene Kang Gareng lan kowe Bagong. Acarane tidak lain dan tidak bukan dalam rangka HUT Hari Ulang Tahun Partai Nasdem yang sudah ke-10 tahun dengan tema 1 dekade di Jalan Restorasi. Oh ngono ya. Mula awake dhewe kudu mengucapkan terima kasih, ngucapke panuwun ya Mas Petro. Ya kuwi Kang angka pisan Kang Gareng piye? Nang sapa bae? Angka sepisan ngaturake panuwun terima kasih marang Bapak Ketua Umum Partai Nasdem yaitu Bapak Surya Paloh. Angka loro ya kuwi kepada Mas Yogi Dirgantara kang menjadi Ketua GP atau Garda Pemuda Partai Nasdem. Oh ngono. Sak banjure ya kuwi ngaturake panuwun kunjuk dumateng undangan yang telah hadir di kegiatan malam ini dengan tetap mematuhi prokes yaitu protokol kesehatan. Lan ingkang pungkasan semua pihak yang andil mensukseskan jalannya acara ana ing bengi iki. Oh ngono terus. Pandemi menyebabkan semua aspek kehidupan terugikan, Truk. Betul. Termasuk khususnya kegiatan kebudayaan. Tetapi alhamdulillah Gusti Allah ya toh iki yang menehi pacoban marang umat iki mesti diukur sesuai karo kapasitas umat. Nyatane Partai Nasdem lumantar Mas Yogi Dirgantara membuktikan bahwa Partai Nasdem adalah partai yang peduli dengan kebudayaan. Ketitik berkenan menyelenggarakan acara wayangan dalam HUT Partai Nasdem yang ke-10. Insya Allah dimulai dari DPD Nasdem Kabupaten Nganjuk akan wayangan tiap tahun. Setuju? Wis kadung diumumne nek ora wayangan tahun ngarep Mas Yogi kan malu. Oh iya. Ngono terus. Tur karo dene nek wis kaya ngene iki acarane iki kan masih terhalang pandemi. Tahun ngarep suasanane wis kondusif. Kamangka wayangan tiap tahun. Nek tahun ngarep janji ora wayangan, rugi terus. Rugi sing rugi awake dhewe ora ditanggap. Mas Yogi Dirgantara wis kaya tak anggap masku. Rikala semono ora seminggu yen ora 2 minggu kepungkur. Aku sowan ngobrol ana ing kantor DPD. Ya pancen pada saat zaman-zaman sing milenial kaya ngene iki memang dibutuhkan seorang pemuda yang visioner ya, Tru. Betul. Menurut Ketua Umum Bapak Surya Paloh, sejak awal Partai Nasdem
telah konsisten sebagai wadah perjuangan rumah besar kaum pergerakan yang progresif dan berpikir memajukan bangsa dan negara. Kui Nasdem, Nasdem juga telah jelas menempatkan objektif kepentingan nasional di atas kepentingan partai sendiri. Bapak Surya Paloh juga menuturkan bangsa ini lebih sangat berharga untuk mencapai tingkatan tahapan keberhasilannya dibanding sekedar keberhasilan Partai Nasdem. Dan inilah penegasan apa manifestasi daripada gerakan perubahan restorasi Indonesia. Tepuk tangan sekali lagi untuk Partai Nasdem. Wah, ngono ya terus luar biasa. Dan sing dadi unggulane sing aku salut piye? Tetap memegang pada prinsipnya. Apa kuwi? Nasdem juga tetap berpegang teguh, yaitu dari awal sampai sekarang menjalani yaitu politik tanpa mahar. Politik tanpa mahar. Yo didoakan wae yo Kang Gareng lawan Dik Bagong. Dongakne Mas Petro. Semoga Partai Nasdem kedepannya tambah maju, sukses dan berkah. Uga ngunjukake pandonga dumateng Mas Yogi Dirgantara anggenipun ngemban amanah ngayahi pakaryan, semoga selalu diberi amanah selalu dalam mengemban amanahnya. Amin amin ya robbal alamin. Nah, iki ngaturi sadurunge menampilkan bintang tamu dan ngaturake lagu sing akeh-akeh sing didhisikne ya kuwi lagu sing bernapaskan nasionalisme. Apa kuwi? 4 pilar anggitane Suwargi Ki Haji Mantep Sudarsono. 4 pilar, 4 pilar. Larase pelok. Untuk menggugah dan membangkitkan rasa nasionalisme. Sebab saiki iki oke-oke di zaman perkembangan zaman, kemajuan zaman, globalisasi, zaman milenial iki kadang-kadang akeh nom-noman ning wis suda rasa nasionalisme ne rasa kebangsaane wis suda, malah wis ora ana. Lah ya mula pentingnya memupuk rasa nasionalisme ya ning kene iki. Mergo pemuda-pemuda bocah nom-noman kuwi sing ganteni ya to masa depan bangsane awake dhewe sapa ne yen ora nom-noman wiwit saiki mula. Mula kaya kuwi. Ayo ditanjake Mas Petro. 4 pilar, 4 pilar. Coba kaya ngapa? Buka saka bonang, monggo dados 4 pilar. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar 45 Bhinneka Tunggal Ika Tadhana Dharma Mantruma, NKRI punyata harga mati kanthi asa santi jiwa patriot sejati, rame rantas malang putra ngulupi. Sekali lagi. Berbaris pendiam asosiasi. Pancasila dasar negari utama, Undang-Undang Dasar
ati rabe rabe rantas malang malang kutung lolopes koto baris panggilan Rupa. Alhamdulillah wa syukurillah. 4 pilar betenge negara. Pancasila, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI harga mati kelawan Undang-Undang Dasar 1945. Ngono to, Ya, ora usah dadak kesuwen iki sing dianti-anti ya kuwi bintang tamu Dik Niken Salindri kang mijil saka Kediri, melu ngregangake swasana ing bengi iki, Ayo diaturi jumeneng karep ben tampil ke depan. Disepoti kutang tang tak ndu tang tang tang. Ayo Mas Aryo, yo. Aturan mindah wonten ing panggung paring panglipur ming para miyarsa tindak mriki asik suka-suka Alhamdulillah. Wilujeng dalu, selamat malam, good evening Dik Niken Salindri. Nggih, selamat malam Sugeng dalu Mas Dalang. Good evening. Wah, pakaiannya kok beda daripada yang lain niki. Oh, niki, bedanya? niki pakaian jenis apa nek ngene iki? Ini pakaian jenis ekor. Oh. Iya. Kayak ekor. Putri Duyung ya. Putri Malu. Solo. Oh iya Putri Solo. Wah, luar biasa. Iya Mas, kelihatan cantik toh. Iya iya, no pasti no. Niki nuansane biru semua. Nuansane biru. Biru itu ada artinya. Artinya apa Mas? Artinya biru itu bisa ditiru. Semoga bisa Mas ditiru. Yogi Dirgantara seorang pemuda yang visioner dapat ditiru oleh pemuda-pemuda Nganjuk yang lainnya. Nggih, amin. Salam-salam dulu Dek Niken. Salam-salam dulu. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, selamat malam Bapak-bapak, Ibu-ibu. Kula teng mriki jenengan teng mriko. Pun. Sampun. Wonten mawon ta? Anu sithikno. Dalam HUT Nasdem yang Oh, ke-10 nggih, mengucapkan dulu. Niki memperingati ulang tahun Partai Nasdem yang ke-10 tahun nggih Mas. 10 tahun. Nggih, mugi-mugi Partai Nasdem tambah sukses, tambah jaya. Lan ketua Partai Nasdem kalian kita sedaya dipun paringi hidayah kali Allah Subhanahu wa taala. Amin amin. Ngoten nggih Mas nggih. Betul. Wis Nggih. ngerti apa durung Dek Niken? Mas Yogi iki piyayine sing pundi wis? Kula sampun ngertos. Oh. Niki bannere. Wadah. Lah nggih. Wong banner gedine kaya ngono ora ketok. Lek purun nggih ditimbali teng mriki mboten napa-napa nggih. Oh, harus no wajib itu. harus, nggih. Monggo Mas Yogi Dirgantara menawi keparengan penggalih katuran minggah teng pepanggungan sasana budaya. Monggo. Monggo. Monggo Mas Yogi, ya disepoti. Monggo kersa kanca-kanca. Yuk. Dek Niken percaya ora? Percaya nggih mboten percaya lho niki. Iki Mas. jenenge Mas Yogi Dirgantara. Niki kula saestu niki manggile Mas napa Pak ngoten lho. Kula nggih sak repotan niki masalah. Ngapunten Pak. Kakak, AA ya. AA aja ya.
Muda seperti ini wis dadi Nggih. DPR loh, hebat loh. Alhamdulillah. Nggih sugeng dalu, Pak. Kenalan, Sugeng dalu. nggih. Nggih saliman rumiyin to, Pak. Ya Allah, Pak. Angsal ndredeg to, Pak, jajar wong ayu, Pak, Pak. Wow. Monggo Mas Yogi, iki didiken Mbok menawa arepe sepatah dua patah kata komentar pagelaran pada malam hari ini ya ta. Nggih, pripun, Pak? Oh, nggih mboten napa-napa. Monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati